Mbak Arum cemburu. Loh, Mbak Arum cemburu mengjong apa? kok sik ngapa kok cemburu? Oh, sing ngegong ki pacare Mbak Arum lho, Mbak. Sorry ya, Mbak. Aku ndak ngerti. Mbak, tak ceritani pas ning candi wingi, Mbak. Pak iki lho sing ngempel iki to. Dek nyalimi aku gak dicepot-cepot, Mbak. Oh, ora dicopot-copot. Weh, ngandel mbok diomong nak ibu. Ayo. Ketoke mergo ndak ono sampean, Mbak kuwi. Iya. Ha iki, maren memper ngrasane iki, mumpung ibu kurang mangkat. Wah, mumpung ana sinden pon ora koyo ganti nyong. Iku wae. Kadep tasma aku nyawang glendang biru kula nyuwun jumenengipun Mbak Umi, Mbak. Dimen boten selak mring janji lho, Mbak. Nah, mangga Mbak Umi Hafifah, Umi Hafifeh. Selendang biru, selendang biru, among ngenai hati. Wah, selendang biru penak nang ati ya, Reng. Penak nang ati ya Mbak Umi. Nggih. Kaya suarane jenengan ning atiku ya kepenak. Alah, gawe trenyuh lho, Nduk. aja ngono Mas, bojomu streaming lho. Ya ora apa-apa kok. Bojoku ki ora cemburuan kok, Nduk. Pacar lho, Nduk. Pacar, Mbak. Kita kan cuma teman, Mbak Umi. Iya, teman. Iya, batir kanca iki lho, Mbak. Heeh. Teman kuwi ya nek saya raket ku ya apik to, Nduk. Iya. Iya. Nggih. Undang-undange dakduk. Nora tekan batin setiamu. Wira swara sak wira pradanggane monggo. Suwuke geropak, Mas. Nah, geropak puring. Geropak sigrak maksudnya ya Mbak Umi. Nggih. Iya, maksudnya yang gue reng-gareng. Tatapan janjimu selendang biru. Selamat pagi Mbak Umi. Selamat pagi Mas Petro. Jenengan niku kula gareng kula. Oh Mas Gareng. Nek kula Petruk, Mbak. Mas Petro. Nek kula Bawor kula. Mas Angger Bagong. cara wetan kan Bagong ya. Nggih. Angger carang kene Bawor. Bawor. Dadi nang kana O nang kene A ngapak karo bandek. Oh iya. Gue. Jadi ngerang kana yang ngerang kene jendela, Mbak. Kana siapa, Mbak? Jendela. Oh, nang kene meja sih. Meja ning ngono. Ning etan meja. Oh, nang kene meja nang wetan meja ya. Heeh. Angger nang kene apa ya? Kaca siapa? Kaca. Kaca ya. Heeh. Kene kanca nang kana konco. Kanca. Langger nang kene kontal sing kana apa, Mbak? Apa? Kontal. Kontal. Iya, kana siapa?
Mencolot. Jeneng mencolot. Iya kan? Kontal Mencelat ya, Mbak? mencolot. Oh mencolot. Mencolot. Oh pada banyak jepat. Jepat jepot. Ya ora enek jepot. Jepot iki ra enek Mas, ya enek jepat. Iya genap. Kue kasana budaya ya Mbak. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Mulane dasarnya Bhinneka Tunggal Ika. Tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa ya, mulane seragamnya merah putih ya Mbak Umi. Ya. Merah kue mau artinya apa Mbak Umi? Merah kuwi berani, Nek putih apa Mbak? putih suci. Wajay, berarti kayak berani dan suci seperti aku dan kamu dalam berjuang untuk seni loh Mbak. Ya. Berarti artinya wani tur suci. Ya. Resik itu maksudnya lho ya. Nggih, Mas. Lah iya, Keren. ngono maksudnya ki ngono lho Mbak. Aku ki bocah resik kok Mbak. Sopo sing resik? Aku. Resik. Tenan Resik ora? maksudnya lurus. Berjalan di jalan yang selalu lurus. Oh, ngono. Iya, kira orang anak penggokane ora mungkin menggo. Kok sik ning iki tak takon yoga-yoga, tak Apa? cross check karo yoga-yoga. Piye? Dalang iki po tenan lurus iki, Mas? Ora kok. Lho, Wong yaga ditakoni ya gak ngomong ora ben iya. piye Mas? Mas Budi? Oh, lurus, lurus, Ding. Lurus-lurus kok, ae Mas. nyong lho. Angger. Wah, Iki yoga yang blocokne kabeh. saking Pak Saliman nggih nyuwun uler kambang. Ugi langgam ali-ali Mbak Umi. Nggih. Nggih. Ugi nyuwun ricik-ricik Banyumasan. Nggih. Monggo jenengan kula kunjara lega, Mbak. Badhe ngular kambang. Napa badhe bawa ali-ali? Anu, Nek ali-ali bawane dalang kula ya, Mbak. nggih. Ya bawa kowe bae ya. Anu Mas ular kambang sik aku. Ular kambang sih, ya wis ora apa-apa lah. Pokoke asal sampean ki teku njara lega temenan lho, Kan Mbak. iki to, iki dingge pemanasan sik. Ya iya. Dinggo. Dadi pertama ki yo alon-alon sik. Ya, Mengko nek sing- saya suwe-suwe saya banteri. Mengko nek arep rampung banter. Ya, ini saya panas, saya panas, saya Lah panas. iya, saya panas ibarat motor ki ya saya banter ya saya Iya. kepenak. Heeh. Tumpakane lho, Mbak. Iya. Lah iya. Padha wae wong nembang ki ya kaya ngono ya, Mbak. Nggih. Dadi niki klasik riyen, Mas. Lah nggih. Klasik rumiyin, Mbak Umi. Wah, Badhe slendro napa pelok, Mbak? Derek napa jenengan senengane napa Lah pelok senenge napa si pelok slendro asal sampean sing nembang yo ngapa-apa demen lah. Kok oke. Alah. Temenan slendro ya kena pelok ya oke. Oh, setengah slendro, setengah pelok. Lah kowe sing ngusul ki anu balek. Pelok bae ya, Mbak. Ya. Ya, pelok bae. Komen biagane melu gerong tenang bae. Nggih, kabeh melu gerong lho ya. Lah iya. Termasuk sing ngempul. Wah. Hai. Hai. Sing ngempul kowe berkata-kata aku benci pikiranku. Lah mau urung salim karo aku. Urung, urung lah jare ketemu wis aku. pindho. Iki medina urung. Oh dino mau urung. Urung. Wis esuk bubare salim. Ya. Iya. Aku soalnya mau pulang, Pak. Aduh. Besok tanggal 17 gak ikut ya? Nggak ikut. Aduh. Jadi nanti salim dulu ya. Mm-mm. Piye? Mbak Arum cemburu? Loh, Arum, Mbak Arum Kok sih? cemburu mengjong apa? kok sih ngapa kok cemburu? Wah. Oh, sing ngegong ki pacare Mbak Arum lho, Mbak. Aku sorry ya, Mbak. Aku ndak Aduh. ngerti. Mbak, Aku juga tak ceritani pas ning candi wingi, Mbak. Pak iki lho sing ngempel iki to. Dek nyalimi aku gak dicepot-cepot, Oh, Mbak. ora Ping-ping, Jo. dicopot-copot. Weh, ngandel bok ngomong nak ibu. Kuwi Ayo. mergo ketoke mergo ndak ono sampean, Mbak kuwi. Iya. Ayo, Ge. Maren memper ngrasane nggih, mumpung ibuku ora mangkat. Wah, mumpung ana sinden pon ora koyo ganti nyong. Ayo weh. Iya, mulane mriyang ya kowe sinden arum. Aduh. Walah Bapak Sirman, kamu telah menyakitiku. ya gue. Sing ngempul kae ya penggemar sinden kok, Mbak. Oh, maniak Ya, sinden. ular kambang sareng Mbak Umi Habibah monggo. Terahing nata
jaya Monggo Pak Saliman. sabarang haywasam Butuhku muji rahayu ya padha jumbuh, Mbak. nggih Kali hajatipun warga masyarakat Desa Tanggulangin mugi-mugi desa ngriki tansah ayem tentrem gemah Amin. ripah loh jinawi tata kerta turaharja rahayu tebya saking bilahi amin Allahumma amin amin. Wah jan ngangger wong jan nganti pripun bingung kula arep nyandra kula arep ngalem kuwi ngalem apa maning, Mbak. ngalem Nyatane apa jan kula angger ngrungokna sampean ki melu seneng banget gelem bergabung iki karo rombongane Dalang Sapam iki kula nyebut apa Dalang Sang- Sapa? Dalang Sapa kula nyebut oh punggang punggangmu. Dalang panggung, Mbak. dengan karawitan apa iki Mang sekar buaya Buaya-buaya predator tok sih. Wis ana sing mulai apa urung rombonganku? hah Ana sing mlirik iki jenengan apa urung? ya ono Apa, Mbak? ya nek mbiyen ya Mas Budi Oh, alah. Budi ora leren-leren dina bedulai. ora Mas Nek ora tau ngulahi malah dalangi ya, Mbak.
Belas ora tau ngulai. Blas ora tau. Jelas ya, dalam Blas. paling cos. Ora tau gang. Wong bendino aku mau telepon ae. Astagfirullah. Ora ngono. Anggere mosok sinden anggere urung teko anggere ning perjalanan ra kena ditelepon kok ditelepon ae. Sampeyan iki mbok aja ngono. Ini sapa lho, Mbak? Sampeyan mengganggu aku berkendara. Oh, jare sampean numpak sepur. Ora lah iki mau aku ngepit kok. Ngepit? Heeh. Ngepit motor? Ngepit motor. Oh iya. Ya tak telepon ya, Mbak. Ora teka. Ya kuwi, Mbak. Mau enten sing request kesayangan nggih. Nggih. Niki enten sing WA pancen, Mbak. Oh nggih. Golek anu WA anake banget kok. Iki Mas Agus Degan nggih request Itir Sumilir ning sing nyuwun anu sing nyekar nyuwune niku Mbak Nova. Nggih. Nggih niki kata mau sing nyuwun kesayangan. Niki berarti anu ya Mas, apa sindene jenengane pun gadah penggemar-penggemar Oh, piyambak. ada ini ada penggemarnya sendiri-sendiri loh. Nggih. Mbak Dita genah penggemarnya sing gambang. Oh. Sing gambang ora mangkat. Sing gambang wingi ora mangkat, Mbak. Oh. Mriyang mergane Dita ora mangkat, dadi sing gambang melu mriyang. Oh iya. Yo chemistry yo, chemistry. Lah iya ada chemistry tersendiri seperti aku dan kamu. Lah yo ngono kok omonge kanca. Kemarin Mbak Yuli jelas. Ripto rangkah. Super power. Mana kata-kata yang Yuliku Yuli kita semua. Iya. Baru barangnya penggemar akeh. Nggih. Kesayangan, Mbak. Kesayangan. Niki nggih pamundutan saking Pak Kades niki karmane nggih lagu-lagu sing kaya niki, Mbak. Sayangan. Nggih. Pak Kades Kasimin. Pak Kades Kasimin. Nggih. Nggih, monggo Pak Kades mbok pilih badhe minggah panggung malih. Monggo, Pak. Pak Kades niki dipun kidul lagu kalian Mbak Umi lagune kesayangan. Ya, Mas. Garap lagune coba kaya apa? Sayangan. Guging panuwun Mbak Umi katuran pinarak lenggah malih. Baju take tong, bajuna ya Reng. Iya Kang Bamor. Gula. Aris Pariamas ya sinang kene. Wah, gulung kapel. Wilujeng dalu Mbak Genes. Nggih, wilujeng dalu. Jumeneng, Mbak. Alip, buka WA aku ke Mas Alip. Wilujeng enjing Mbak Genes. Nggih, wilujeng enjing Mas Nah, Ganes. ini tambah esuk malah tambah semangat ya Mbak. Semangat, Mas. Aku dune kaya gue. Nggih. Mbawur be semangat. Semangat lah. Ngono lho Mbak, dadi seniman kuwi nek lipur wayahe kaya ngene iki ya tambah esuk kudune tambah semangat. Nggih, leres. Iya aja nganti klempuruk. Semangat terus. Oh jelas. Maning Mbak Genes wah jan. Wah, nopo lah Mas Gareng? Seniwati yang multi talent. Tegese kowe nyinden ya bisa. Nembang dangdut ya bisa. Amin. Terus nembang pop ya bisa. Rock ya Nembang bisa. Banyumasan ya bisa. Bisa. Nah, iya. Ya dilestarekaken ya, Mbak. Nggih, insyaallah. Nggih, kula aturin jenengan niku maringi kutut Apa? manggung nih, Mbak. Ngutut manggung. Pelok barang Nggih. dibawani mangga mulai saat ini juga. Lingsir
Grimis ya, Mbak. Alhamdulillah. Wah, Mas iso Gareng. ngademke pikir yen kaya ngene. Wah, dadi anyes, Mbak. Anyes. Nggih, nyatane teng mriki nggih keserten to, Mbak. Nggih. Nggih, teng sedulure dhewe. Wah, Sedulur. kaya kanggone ngene dhewe, Mbak. Nggih. Paraku otute narsa Muni Neng sing nyiter request jare drame kon ditabuh. Pripun? Sing nyiter request jarene drame kon melu ditabuh. Ya ampun lah. Ora Mangke. patut ya, Mbak. Nggih. Wes Didung. siki siter sesuai jagone nang ngarep sinden, Mbak. Nggih request napa niki Mas jare Gareng? kuwe. Walah. Jare arep gandeng, karo Mas. gerong. Nggih Mas, ben rame Mas. Iya, jare arep mengeluarkan suara emas. Napa badhe duet mangke monggo. Arep kowe arep ngetokna suara emas, ning emas mitasi. Imitasi. Iya, imitasi. Nek arep duet nyawer Mas. Lah Angken nyaman manas hati Main temen sing ngegong ya. main sing ngegong ae lah. Sinten? Besane wirasuarane. Oh, besane lek Sing dilala sing ngegong anu akur-akur karo sing demung. Lah kenging napa? Mergane mau bali kanggo Nggih. sing ngegong kowe salat subuh sing demung malah turu. Walah. Iya. Ora pas temen ya. Pancen. Mangga mangga Rudi Puspitasari. mangga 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 Elak. mangga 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 kemangga mangga mangga midhanget ingkang sae
Sugeng rawuh. Wow. Sugeng rawuhipun para tamu. Iya. Halo. Wangi-wangi ya bebek berkutute. Belok Maktino. Jaluk ngombe. Hatta Pak Kodirun. Monggo. Bos Darwis monggo. Olah palingan komandang
Tepuk tangan untuk Mbak Genes. Ngapunten Dasare nek suarane salah nggih Mas apik. Gareng nggih. Lho, wong yen ora gelem salah berarti ora kepengin bener. Nggih leres. Ngono lho. Ngono ya, Kang. Iya. Sampun nggih. Ampun, mangga Nggih. pinara kelenggah malih.